Nah, jadi ceritanya ini saprol jadi nggak metu jadi gendaan. Hop, aku harus interogasi saprol sih. Interogasi saprol. Orang aku tak kopong neng kowe jujur ae. Aku dapat kabar jerene saprol kok gak neng metu jere informasi niki kok duwe gendaan jere. Yo, karo, piye Bang ceritane, Bang? Kita kok dhewe iki wonge to. Ora mungkin mulai. Gak mungkin. Piye? Balik kok. Aku ngeplok. Iki keceplosan iya, Dik. Lah. Udan gerejak ini kan udan gerejak. Kabar kowe jere ngene. Tapi Nineng kayak cerita yo neng jamur neng gok villa. Lho, Omong-omong. Oh, liga lah nang ini kono. kok ora mulai. Mulai kok wajah gembes kuwi lho. Lah iya. Mungkin kowe. Mulai ku awan-awan isu lho. Informasi iki jelas kabeh. Nineng dhewe yo ngaku wis pengakuan. Dingi mulai ilange wi awan ki lho. Ilange awan. Ya pas to cek ini jam 1. Heeh. Lah, iki cek. Mulai esuk. Oh, kowe ngono. Lha kok wis adus iki. Abune lak cek lengur. Jajal demen nak cek rada lha ya putih-putih ki lho garco. Iki lho lah. Lah ayo mo. Iki prak lho. Lah lho. Iki Bang, bukti iki. Apa? Iki apa? Ada lendir. Demek nining ngono. Ada lendir yang membercak. Kae menang-menang tibake luweh jitu. Ya belum. Siapa iso kaya ngono, Bro. Kowe piye kok Oh, malah nyotel lagu lu Arman. Lagu to kowe iki. Sing menak ngomong. Kayaknya bercakan toh. Lah kowe jangan ngomong terus terang ae. Aja ngilang. Kudune kowe pamit. pamit aku. Ngene pamit, di aku tak dolan. Pak Andi lho. Lho pamit iki Pak Andi yo. Lho. Balik. Aku delok vlog Darpong kok meneng-menengan wong loro ning kono. Ya ta, Pong? Iya. Nggo jeruk ya? Karo Nineng ke? Wah. Nah, terus dene kowe pamit Oh. kok jenenge Pak Andi. Lah Pak Andi kan gak ngerti. Kudune jar wong Pong. Aku pamit aku. Bang, aku gendaan ngono aman. Bang, aku gendaan. Kowe jangan terus terang ngomong ngono lho. Malah wis disangoni. Pong aku arep gendaan wis bar. Lah wis Ora weh terungkit gini iki gegar bongkar gini iki. Kok. bongkar. Terbongkar. Nek omong malah aman ya to. Memenak gini iki awane lho. Iya aku lho. Tablok. Salah Pak yo. Oh, iki lha wong e. Lah kok ngene. Ya ya toh semaya toh. Neng. Interogasi Rene. Interogasi Rene. Kok gatek oh. Alah, Salah kok omonganmu lho. Aja ngomong. Malah tak sender kowe ngono. yo ning kono tandon apa apa? Tandon. Tandon yo ngentakno tandon. Piye menurutmu piye menurutmu? Menurutku yo wis ngono ya apa enake pro ndang. Lah ndang kowe ngomong terus terang ae lak yo yo. Ora diungkit kowe kok malah Dawa ulo pro. malah kowe kok nek ular seret. Meneng-meneng terus konangan malah diungkit-ungkit. Diungkit kowe malah. Malah iki ngomong. Ya nek aku karo Sapro ndi apa wis teko kene. Lah kowe iki lagi tekok iki lho. Neng. Lah kok kowe metu. Kowe lak Bar kok sawah to lho. kowe lak ngomong yang gendaan kaya Darpong terus terang kuwi jujur malah luwih apik. Sawah penutup iki jujuke sawah terus macak ngiwak ngedelu. Lah kuwi Ben darani. ora nganu lho apa ngene iki lho. Pemain. Lah iki lho sikile ndi to nek kok sawah ndut ora. Sikile ning dote lho Pong. Cok. Kowe maca mbok regeti ning omah iso iki apa kok ular apa piye? Kelo wong e. Neng, Rene Neng. Sak Interogasi gedean iki. Kok rumangsamu kowe baik-baik meneng-meneng bae. Tiba kowe ngono to, Bro. Layak kalian itu, Pong. Mas Tom bersama Neneng. Loh, aku nggak bisa, Mas. Lah kenapa, Mas? Karena ada yang beredar itu ada yang suka. Ternyata Sapro, Pak. Ya Allah, Bro, ini kok ngono to, Bro? Ngono tuh aku. Masa beredar, Bro. Beredar. Tiba Sapro seneng Neneng beredar. Tapi gak apa-apa ya, to. Loh, lah aku gak masalah, Pong. Malah ben semakin betah. Ben semangat ning kene soalnya kowe. Sawah ning kene wis Yo, soalnya. wis duwe ya? Dari sawah digar. Lho ya Allah, kowe wis tuku sawah kowe. Oh. sigar apa to, Bro? Oh, alah. KTP mu wis pindah, Bro? Cok. Dia Jungaron ora kena Ngarejo. Oh, Dungaron ya. Ngarejo. Nah, jadi nganu teman-teman ya. Saprol pindah KTP Dongrejo ya, Bos. Mune sing pas ngono menak ra apa-apa. Ya ta, Bu. Rejo, Bro. Layak. Mangan ya, Bro.
Tapi alasannya tak paring din, arep cukup KTP. Bae wis ngenteni bae ning kono kelepong. Ngono ki lho. Yo kayaknya melipir. Iki yo ngluthek ra gelem wis kambon kok. Nek wis kabut apa? Lho kambon mau ngalih, Bang. Ngluthek kae. Wes juga drop kae makane isuk. Ya piti pecot mau ngalih kok. Bang, makane isuk kan alasannya gede rene sik to ya. Heeh. Yo to. Ngerti saling. Wah nek kabut iki mau ngalih jegeger. Wis tak kabeh wong ngambon. Kowe mbok pecot ora gelem ngalih. Larung mambu neh no. Gala, Bro. Ora to. Lho, ora. Darpong ki wis ngomong, lawe pamit gak? Pamitan ning Darpong nyapa kowe pamit Pak Kandi. Pamit gitu Darpong. Ndang karan pong akar mulih gendaan. Lha kowe ora ngono lho, diam-diam terbongkar oleh info bae sapro gendaan karo Neneng. Setiap Piye? oleh duit gajian no. Heeh. Iki karo itu gak mulih to. Lah, tujuane gene awi. Mesti ning bujangan ta iki. Wes kowe kok wani kapane gelem aku. Wis tak tekanono, kok tak proke ya sobat. Yo. Yo bloken. Kowe aja ngono, Bro. Jam 8 isuk kalau cek saya tepennya mulai. Ya Allah, Bro. Kowe bae ngono, ya ora apa-apa. Sampe sakit doyan biyangan barang. Wis saiki doyan-doyangan ya saiki. Padahal Deven ngarani aku cok raimu. Ora ngono. Ngono kalau ngarani wong. Lah ngono ki aja ngarani wong. Ngarani. Sotek lo. Ngarani wong ae lah ngono kuwi. Mosok doyan guyangan. Kok iso? Saya doyan guyangan. Gak wis cara ngono setuju ora, Bud? Setuju karo Neneng. Setuju ya? Padha cek nome lho. Yo, soalnya umur lagi 26. sapanteran umurmu piro? Selikur. Dah tak. Lah omonganmu lho. Bohong. Alhamdulillah sapro jadi wis duwe sawah segar ning kene. Tapi nganu ya, Bos. Tapi KTP-ne ora nol ya, Bos. Sawahe ning nggo ning Nongo, tapi KTP-ne bisa pindah ning Dumrejo. Karena pecote ngenteni iki lho ning kono ki lho. Kayak mau ngalih, Pong. Mau ngalih kengko nek aku kan arep metu ngojekno mobil. Heeh. Ya bingung ora ya sing ngedowo sing sertipas. Mulane awake dhewe engko ndang ngalih rasang krusoi. Pak Andi metu ora? Kan metu. Lah Pak Kandi wis ning guri gak mungkin arep ganggu to wong. Cintane cah enom lho, Bud. Lah kuwi lho. Rondo karo Joko wis pas to. Sama aku nek arep tumpuk ki Pak Andi jelelan Nah. nang ngarep. Kowe ngomong ta pro aja meneng, kowe ngedit apa piye to jane? Kok meneng ae to. Iki apa diweani ning iki? Kabean ini. Aja penjelasan. Ya kok wong iki lho. Wonge rene wonge ngeplok. Alasane dhek ngeplok. Padahal jane gatel. Kowe gatel ora jane? Gak. Pong kok iso ngono to, Pong? Piye to? Lha iki lho Dran. Menote kok Tentel. Terus sak tanden lho. menote kok ngono ki lho. Dadi kowe, tumpuke karo kowe. Nah iki lho Lur. Gak aku tak interogasi ning kowe. Yo wonge Gak kamerane, kene. Aku tak takok kowe. Ki aja sapro sing nyekel nek ki aku sing nyekel gak apa-apa. Weh lu jajar. Gua belajar. Taruh blok. Nyekel HP arep Lu gue jajar sik, lu gue jajar tak interogasi. Tak tekok aku. Aku arep tekok sapro. Lho, sik. Duduk. Ora duduk kene. Gak aku tak tekok sik ning. Ah, duduk karo. Jere awakmu iki meneng-meneng saprol ki tanpa pamit ning Pak Kandi Gudun pamit ning Darpong. Lah jere Lah kok- ini pamit ning sawah. Lah tibae kok informasi tibae saprol gendaan karo Neneng. Nah. Ah, jeremu nek saprol mulai kok saiki wis teko kene. Ah nyapa wae. Nah. Oh. Berarti kan wis semayan to. Pro saprol ki bangetan we. Damune. Kowe tak Omong. tekok jene ndek iki nang ndi? Mulih aku. Lah, Lah. nek kok Omonge lho. Piye? Bareng. Wong-wong bodho takok Takok aku piye? jere wis tak delikno. Nah, kuwi lho. Ya Darpong ngomong jere saprol wis ilang ra pamit lah. ngomong kene. Kuwi wis jelas lho kuwi. Terus tak sandanganmu nyampo ning lemari kok ilang kabeh. Lah. Wah, gendera tak go mulih. Lho, lah nyapa mbok gawe mulai nyapa gak, Bung? Lah nyapa nek Ya diubah kene ning laundry lho. Nyapa kuwi alasanmu tok to, Bro? Nek gene Mbak Sam yo enek mesin Nah. cuci ning jemburi. Ternyata bae meneng-meneng. Ternyata saprol karo Neneng meneng-meneng punya hubungan, Bos. Bukan apa kuwi lho. Yo yo. Tapi nek ngomong kan jere bocah nginep ning villa. Oh, omonganmu. Ning jamus. Ah. Oh, ternyata ngene. Jadi informasinya wis genah, Bos. Oh, alah.
Alah prol, saprol. Aku setuju ae ra apa-apa prol, tapi carane kok meneng-menengan ngono lho. Kudune omong. Ngono lho, Bos. Nah, wes ngono lho. Jadi vlog hari ini ternyata saprol diam-diam punya hubungan sama ini, Bos. Jadi saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.